Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah ta'ala. Babun hal yuqaddimur rajulu rijlahu baina aydi ashabihi wa hal yattaqiu baina aydihim. Di tengah-tengah hadis ini, falamma ra'aw faqaddima makarahu sapa wahdu utusan tamu-tamu ini. Fafariya maka bungah bihim kelawan wahdu sapa muhajiruna wal ansar. Falamma ra'aw maka ing dalam semangsa ningali sapa wahdu ing an-Nabi sallallahu alaihi wasallam wasababulan asabe kang Nabi amrohu maka ngumbar sopo al-wahdu rekabahum ing piro-piro tunggangane wahdu farohan karena bunga bihim kelawan kanjeng Nabi wa ashabahu wakbalulan madep sopo al-wahdu siro an hale gancangan. Aw sama kan jembarakan sopo al kaum kaum. Wan nabiu halute kanyang nabi kumutakiun leleangan al halin atas setingkai kanjeng nabi. Fatah kholafa makairi sopal asadju wahute al asadju kumu dirubnu ai dibni mu diribni hari dibni nu'man ibni ziyad dibni asor. Fajama maka ngumpulakan sopo al-asadju ngumpulakan rikabahum ing piro-piro tunggangane wafdu sumana khoha maka kari-kari njerumakan sopo al-asadju ha ing rikabahum wahatolan ngedunakan sopal asadju ahmalha yang piro-piro momotane rikab wajamalan ngumpulakan sopal asadju mata ing bandane rikab tumahroja maka kari-kari ngatoaken sopal asadju aembatan ing wadah pakaian matu sonu fihi siyab watuh fadu wadah pakaian seperti tas umpamane lahu kadwe al asadju wakola nibaken sopa al asadju anhu saking al asadju nibaken siyabas safaring piro-piro dodot lelungan pakaian yang dipakai ning perjalanan di udari. Kemudian wala bisalan nganggo sopo al asad juhulatan ing angguan. Tuma wala maka karikan madep sopo asad ju yamsi hale melaku sopo al asad ju mutarosilan hale alon-alon. Fakwala maka dewa sopa nabi sallallahu alaihi wasallam man sayidukum manutai sopa iku sayidukum sayid sirokabeh wasa imukum lan kepala sirokabeh pimpinan sirokabeh wasohibu amrikum lan wongkang andueni perkara irokabeh fasaru maka isaroh sopo alwafdu biazmahim klan sekaben alwafdu ilaihi marang al-asadju wakala dewu sopo Kanjeng Nabi Ibnu Sadatikum haja apa toh iku anake
Sayyid sirokabe hadza utaiki al asadju. Kalu dawu sopo al wahdu karena ana sopo abau piro-piro bapae al asadju kusada tana piro-piro sada kita fil jahiliyati wahuta al asadju iku koiduna wong kang nuntun kita nuntun ilal islami marang islam palamantaha mel samangsane tutug sopo al asadju aroda maka ngarepaken sopo al-asadju ayak unda ingin talunggu sopo al-asadju minnahyatin saking siji pejajahan salah satu sudut ruangan istawa maka jejeg sopo Nabi sallallahu alaihi wasallam tegak koi dan halelunggu kala dewa sopo an-nabi hahuna inam kena panggonan di sini ya asadju wa kana lan ana apa yaum yaum iku awala yaumin kawitane dina sumia diarani sopal asadju diarani al asadja ing al asadja dhalikal yaum ing dalam mengkonkonan dina ing dalam mengkonkonan dina asobathu asal usule mikenani hu ing al asadju apa himarotun himarwadon keledai betina bihafiriha kelawan terajake himaro wakana lan ana tulisannya awala yaumin ya kang ora awalu yaumin wakana lan ana apa kelakuan gitu saja kang saya jabel wakana lan ana dulu kalau wakana tuh dulu bukan sekarang wakana lan apa kelakuan awala yaumin ing dalam kawitane dina sumia diarani sopo al asadju al-asadja ing aran al-asadja al-asadja ing aran al-asadja dhalikal yom dan kon-kon dina pertama kana iku asobatu mikenani ngenani ing al-asadju opo himarotun bihafiriha kelawan teracake himaroh keledai betina berarti lagi wahuwa khaleute al-asadju iku fatimun bocah sapihan Fatimun iku bocah sapihan lagi kecil nembe sapihan pernah keselentik kepancal khimar. Dadi fakana maka anak biwajiku indam wajah al-asadju opo mislul komari sepadane komar rembulan ada bekas fakadahu maka ngelungguhakan sopo kanjeng nabihu ing al-asadju ila jambihi marang lambunge kanjeng nabi wa al-tawfahu lan ngelembutaken ngelembutaken sopo kanjeng nabi hu ing al-asadju wa rofalan ngerti sopo kanjeng nabi fadlau ing utamane al-asadju alihim ingatase wafdu wafdu fa'akbalama kemadab sopo kaum ala nabi sallallahu alaihi wasallam yas'alunahu hale takon sopo al-kaumu takon sopo al-kaumu kaum wahdu tadi hu ing kanjeng nabi wa yuhbiru lan ngabari sopo kanjeng nabi hum ing kaum wahdu hatakana singa ana sopo kanjeng nabi biakibil hadis ing dalem pungkasane pungkasane al-hadis kol iku dawuh sopo kanjeng nabi hal ma'akum apatah iku tetap dalam sertane siroka bemin azwidatikum saking piro-piro sangu saking piro-piro bekal siroka beh
Apa seun suji-ji apa masih tersisa? Kalau dah sokal kaummu wahdu mau naam. Pakom maka ngadeg sopo al kaummu wahdu siroan hale gancangan. Kulo rojulin yo saban-saban wong lanang. Minhum saking al kaum. Minhum saking al kaum. Ila sikolihi marang sikole kulu rojulin sikol itu asamannya adalah abot gitu, maksudnya ya bawaannya ada bawaan baju, ada bawaan makanan, bawaan minuman, itu sikol marang momotane kulurojulin fajau maka teka sopa kulurojulin ulangi langsung pada al-kaumu saja. Fajau maka teka sopa kaumu wafdu bisu bari tamri kelan piro-piro tumpukan gundukan korma fi aku fihim ing dalam piro-piro epek-epeke al-kaumu fahudiat maka diselehakan opo subari tamri subar ala nitin ingatase wadah kulit. Wadah terbuat dari kulit. Baina yadehi ing dalem ngersane Kanjeng Nabi. Wa baina yadehi kutap ing dalem ngersane Kanjeng Nabi jari datun utai pelapah. Pelapah korma. Duna biro aini kang sak ngisore rong biro. Wa kok pafo kot biro ilan sak dure sak biro. Pakana maka ana sopo kain Nabi kuyah tasiru ngempit sapa kaing Nabi biha kelawan jaridah. Sebangsa tongkat pendek biasanya dikempit tuh di sini kan. Itu tongkat pendek sadiro 42 cm ya setengah meteran gitu ditaruh dikempit. Biha kelawan jaridah. Kolama yufarikwa, kidik banget misai sopo Kanjeng Nabi ha ing jaridah, tongkat pendek itu, sehingga salah satu prajurit atau komandan itu sok bawa kayu, tongkat kecil sok dikempit itu. Presiden pertama juga sering ngempit. Fa'oma amaka isaro sopo Kanjeng Nabi biha kelawan jaridah ila subrotin marang tumpukan mindalikas tam saking mengkonkon korma. Fakola maka dawuh sopo Kanjeng Nabi tusamuna opotoh ngarani sopo sirokabe haza ing iki yang ditunjuk oleh Kanjeng Nabi ini at tagdudo ing korma tagdud. Korma tagdud. Kalu dewu sopal kaum naam. Kala dewu sopal kain wewatu samuna lan opo toh ngarani sopal siroka behada ing iki korma. As-sorfana ing korma sorfan. Yang kedua yang ditunjuk oleh Kanjeng Nabi. Kalu dewu sopal kaum naam. Watu samuna lan opo toh ngarani sopal siroka behada ing iki yang ditunjuk yang ketiga. Al-barniya in korma barni kalu dawus wa kaum naam. Kala dawus sopo Kanjeng Nabi. Hada utawi iki barni. Barni ku khairu tamrikum luih baguse korma irokabeh. Wanfahulan luih manfaate tamrikum lakum kadesirokabeh.
Wakala Dawud sopo bantu suyu hilhai sebagainya piro-piro wong tuane pedukuhan pedukuhan wa adamuhu lan luwi agunge suyu hil hilhai apane barokatan Dawuh demikian wa inna makana ulang ya keliru. Wakala dawuh sapa ba'du suyu hilhai dawuh ing lafad wa'adhamuhu barokatan kalani khairu tamrikum wa anfa'uhu lakum. Wakala ba'du suyu hilhai wa'adhamuhu lan luih agunge tamrikum apane barokatan. Wa innama kanat aing pasene ana opo wainak makanat indana ikut tetap indam sanding kita opo khosobatun korma asor. Kitab saya itu khosobatun gitu ya, rafa ya kang ya, orang nasab gitu ya. Orang wainak makanat opo barni indana iku khosobatan dulu sih sebelum kanjeng rasul dawuh arane khosobah. Wa inna makanat yang pesan ana indana iku indam sanding kita opo khosobatun opo korma asor nak lifuha maka akan sopo kita kang maka akan sopo kita ha ing khosobah ibilana ing piro-piro onta kita wahim wahamironelan khimar kita. Dulu sih barni itu dikenale khosobah kanggo pakan onta, kanggo pakan himar. Falama rojana maka indam semangsana wangsu sapa kita min bifadatina saking sowan kita tilka kangkon bifadatina sowan ya bertamu ning kanjeng rasul menjadi utusan saking sowan kita tilka kangkon bifada adumat maka agung opo robatuna demene kita fiha ing dalam khosobah mam. Wa fasalna lan deder. Deder itu ya gawe-gawe dari biji-bijiannya biar tumbuh lagi itu namanya fasalna deder sapa kita membik gawe bibit sapa kita ha ing khosobah hatta tahawalat sing ngalih ngalih apa timaruna piro-piro woh kita minha saking khosobah. Waraina lan ningali sapa kita barokata yang barokah fiha ing dalam khosobah. Jadi korma barni itu maunya korma jelek gitu. Kan yang Rasul bilang huwa khairu tamrikum wa anfa'u lakum. Ternyata setelah pulang dari itu kita bikin dari biji-bijiannya ndeder gawe bibit kemudian temenan menjadi korma berkah. Babun ma yakul ngucap sopoman idha asbah indah menarikana manjing esuk sopoman hadatan mu'ala ku hadat wahibun ku hadat selu ibn abi sali an abi an abi hurata radiyallahu anka kanas wa nabiyu sallallahu alaihi wasallama idha asbah iku nalikana manjing esuk sopokan yang nabi kol maka dawuh sopokan yang nabi Allahumma ya Allah bika kelawan Tuhan asbahna manjing esuk sopok kita wa bika kelawan Tuhan amsena manjing sore sapa kita wabika kelantuan nahya urib sapa kita wabika kelantuan namut mati sapa kita waleka lan iku marang tuan an nusuru utai gumelar waida amsalan inda menalikan manjing sore sapa kain nabi kol maka dawu sapa kain nabi Allahumma ya Allah bika kelantuan amsena manjing sore sapa kita wabika kelantuan asbahna manjing esuk sapa kita wabika kelantuan nahya urib sapa kita wabika kelantuan namut mati sapa kita wele kalan iku marang Tuhan almasiru utai balik.
Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimahu wa haddatha Muhammad ibn Salam qala haddatha Waqi' an Ubadah ibn Muslim al-Afazari qala haddathani Jubair ibn Abi Sulaiman ibn Jubair ibn Mut'im qala samitu midanget sapa ingsun ing Ibnu Umar yaqul hal dawu sapa Ibnu Umar radhiyallahu anhu lam yakun ora ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yada'u iku ninggal sapa Kanjeng Rasul ulaya kalimat ing mengkon-mengkonan piro-piro kalimat ida asbaha indah menalikan manjing esuk sopo Kanjeng Rasul wa ida amsalan indah menalikannya manjing sore sopo Kanjeng Rasul. Kalimat itu apa rupanya? Allahumma inni as'alukal afiyata fid dunya wal akhirah, ya Allah setuna ing suniku as'alu nyuwun sopo ing sunka ing tuan al afiyata ing wilujeng fid dunya wal akhirah. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fi dina dunyaya, ya Allah satuna ingsun iku nyuwun ingsun ka ing tuan al-afwa ing pangapura ing maaf wal afiyata lan wilujeng fi dina agama ingsun dunyaya lan dunya ingsun wa ahlilan ahli ingsun wa mahlilan banda ingsun. Allahumma astur awrati wa amir rawati. Allahumma ya Allah ustur mugi nutupi tuan nutupi awrati ing piro-piro cacat ingsun kekurangan-kekurangan saya. Wa amin lan mugi ngamanaken nyentosaaken ngamanaken sapa tuan rawati ing wedi wedi ingsun. Allahumma fadni ya Allah mugi ngreksa tuan ing ingsun mimbaini adaya saking ngarep ingsun wa min khalfin lan saking buri ingsun wa yamin lan saking arah tangan ingsun wa simal lan saking arah kiwe ingsun wa min fawqi lan saking dhuwur ingsun. Wa a'udzulan nyun raksa sopa ingsun bi azamatika kelan agung tuan nyun raksa min an uktala saking yenta dilimpe dilimpe ya dibokong min tahti saking ngisor ingsun dengan adanya tanah ambles atau dengan tanah longsor dilimpe sopa ingsun min tahti. Haddatsana Ishaq qala haddatsana Baqiyatu an Muslim ibn Zaid maula Maimunah tazawwaj Nabi sallallahu alaihi wasallam qala dawu sapa Muslim ibn Zaid samitu Anas bin Malik radhiyallahu an qala dawu sapa Anas qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man utai sapa ne wong ku qala ngucap sapa man hina yusbihu inda mangsane manjing esuk sapa man ngucap demikian Allahumma inna asbahna nusyiduka wa nusyidu hamalata arsika wa malaikataka wa jami'a khalqik annaka la ilaha illa anta annaka antallahu la ilaha illa anta wahdaka la syarika lak wa anna muhammadan abduka wa rasuluk. Allahumma ya Allah inna iku asbahna manjing esuk sapa kita nusyiduka hale nakseaken sapa kita ka ing tuan wa nusyidulan nakseaken sapa kita amalata arsika ing piro-piro malaikat kang nyangga malaikat kang nyangga aras tuan wa malaikat takalan piro-piro malaikat tuan wa jami'a khalqik lan sakabehane makhluk tuan naksaaken annaka ing satune tuan anta ya tuan iku Allahu la ilaha ora ana pangeran kang wajib dan sembah kelan hak iku maujud illa ang tuan wahdaka hale suwiji tuan la syarika hale ora anakang iku tuan iku mawjud laka kade tuan wa anna muhammadan lan serta muhammad iku abduka kaula tuan wa rasulu kalan utusan tuan mangkola ilahiri illa atako angin. Nah terus tiba-tiba ada angin di atas tidak ada nafi, ini dalam sarah-sarah itu disebut melempar nafi laisa illa atako atau illa zaidatun mangkola a'tako mangka merdeka akan ilai zaidatun. Jadi dalam lafal ini illa boleh zaidah atau melempar lafal nafi sebelumnya makan atau laisa illa a'tako illa a'tako maka merdeka akan sapa Allahu rubahu ing seperempat teman fi dzalika yaum. Wa man tazabana wa qala al-mutab safan ha in kalimat Allahumma inna asbahna nusiduk ila akhirih marratan kelantong ambalan antaka maka merdeka akan sapa Allah subhanahu wa ta'ala ing separo niman minan nari. Wa man tazabana wa qala al-mutab safan ha in kalimat Allahumma inna
asbahna nusiduk ilah arba marotin kelampapat wira-wira ambalan ataku maka merdeka akan iman sepallahu subhanahu minan nar bidhalika liyaw babun ma yakulu kang ucap sopman lida amsa indam nalikani manjing sore sopman hadatna Sa'id ibn Rabi kal hadatna subataya ala ibn Auto kal samitu Amr ibn Asimin kal samitu Abu Hurairah radhiyallahu an yakul hal da'u sapa Abu Hurairah kala da'u sapa Abu Bakar radhiyallahu anhu ya Rasulullah alimni mulangana panjenengan ajarilah saya ni ing ingsun sa'an ing suwiji-wiji akul hukang ngucap sapa ingsun hu ing sa'an ida asbahtu indam nalkan manjing esuk sapa ingsun wam setulan manjing sore sopo ingsun kala dewu sopo kanjeng rasul kul ngucapa sopo siro ing kalimat Allahumma alimal ghibi wa syahada fa'atira samad wa arroba kulisai wa malika asyadu an la ilaha illa anta a'udhu bika min syari nafsi min syari syaitan wa syirki Allahumma ya Allah alimal ghibi kang mudaneni perkara kang ghaib wa syahadatilan perkara kang ketinggalan alimal ghibi kang mudan ini perkara goib wasadatilan perkara kang ketinggalan fadirus samawati kang dadeakan biru-biru langit wal ordi robba kulise kang mengerani sekabene suwiji-wiji umali kaulan kang miliki kulise asyadu naksani sopa ingsun an ingsatune kelakuan ikula ilaha illa anta a'udhu bika nyun ingsun nyun reksa ingsun bika kelantuan min syarri nafsi saking alai nafsu ingsun min syarri syaitan saking alai syaitan wa sirkihi lan sirike syaitan kulhu ngucapa sopa sirhu ing Allahumma alimal ghaibi wa syahadah ila akhirhi ida asbahta inda menaka manjing esuk sopa sirhu wa ida amsetalan inda menaka manjing sore sopa sirhu wa ida akhutalan inda menaka ngalap sopa sirhu majjaka ing peturon sirhu peturon sirhu hadatsana musaddadun qala hadatsana husaimun an ya'lan amrin an abi hurairah radhiyallahu anhu mislahu ing sepadane al hadis as-sabiqi wa qala dawu sapa kanjeng nabi rabbakul sayyi wa malikahu pangerane saben-saben suwiji-wiji wa malakulan kang miliki kulli sayyi wa qala dawu sapa kanjeng nabi syarru syaitani ala syaitan wasarokilan jaringe setan hadatsana Khattab ibn Utsman qala hadatsana Ismail bin Muhammad ibn Ziyad an Abi Rasul al-Khubrani ada itu tegas sapa ingsun ing Abdullah ibn Amrin radhiyallahu anhu faqultu maka dawu ingsun lahu marang Abdullah ibn Amrin hadisnya nyeritana panjenengan ing kita bimaklan barang sami takang midangan sopo panjenengan mir Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fago maka nibakan sopo Abdullah ibnu Amrin nibakan ilaya marang ingsun sahifatan ing sahifah ya lembaran kertas umpamanya helai sahifah fago maka dawuh sopo Abdullah ibnu Amrin hada utawi iki kuma bareng kata bakang nulis li kadwe ingsun sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam panadur tu maka ningali sapa ingsun fiha ing dalam sahifah faidan maka dada fiha iku tetap dalam sahifah utawi inna babakir as-siddiq radhiyallahu an sa'ala iku nyuwun sapa Abu Bakar as-siddiq ing an Nabi sallallahu alaihi wasallam kala dawu sapa Abu Bakar ya Rasulullah alimni mulangana panjenengan ing ingsun ajarilah saya ma ing bara aku lukang ucap sapa ingsun ida asbahta nalikana manjing esuk sapa ingsun wa ida amsai lan wa ida amsai tulan damnak manjing sore sapa ingsun bakal maka dawu sapa kanjeng Nabi ya Abu Bakrin kul ngucap sapa siro Allahumma fatiras samawati wal ardi ya Allah fatiras samawati kang dadeaken piro-piro langit wal ardi alimal ghaibi wasadaan ghaibi kang mudaneni perkara kang ghaib wasadatlan perkara kang ketinggalan robba kulisain kang mengerani sakabena suwiji-wiji wa malik lan kang miliki kulisai a'udhu nyumar rasa sopa ingsun bika kelantuan min syari nafsi saking alani nafsu ingsun
wazari setan alam setan wasirkihi lan sirika setan wan aktari pala nita ngelakoni sopo ingsun atau nerjang sopo ingsun ala nafsi suan ing ala au ajur rohwatan narik sopo ingsun hu ing suan ila muslimin. Babun ma yakulu kang ucap sopo man ida awana kang ngungsi sopo man ngungsi ila firosi marang lemekeman. Haddatan qabisatu wa abu nu'aymin qala haddatana Sufyan Abdul Malik ibni Umairin an Rib'i ibni Hirasin an Hudzaifah radhiyallahu an qala dawu sapa Hudzaifah kana nasuban Nabi sallallahu alaihi wasallam ida rada iku nalika ngarepaken sapa kang Nabi ayana ma ing yen tasare sapa kang Nabi qala maka dawu sapa kang Nabi bismikallahumma amutu wa ahya lan asma Tuhan Allahumma ya Allah amutu mati sapa ingsun wa ahyalan urip sapa ingsun wa idza saqadra nalika ngelilir sapa kanjeng Nabi mimana mi saking sarene kanjeng Nabi qol maka dawu sapa kanjeng Nabi alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusur alhamdulillah kabeh puji kulillah alladzi ahyana kang nguripaken sapa Allah taala na ing kita ba'dama amatana sawise indam sawise olehe menjai sopolana ingkito ilahilan iku marang Allah ta'ala an-nusuru utai gumlar haddatana Sulaiman ibn Harbin ka haddatana Hamad an-Thabitin an-Anasin radil an-Qal dawu sopanas kana Anas pa Nabi sallallahu alaihi wasallam idha awa iku nalikane ngungsi sopokan Nabi ila firasi marang lemeke kanjeng Nabi. Kala maka dawu sapa kanjeng Nabi alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana wa kafana wa awana. Alhamdulillah kabeh puji kulillah tetap kagungan Allah alladzi at'amana kang paring mangan paring dahar sapa Allah taala ing kita wa saqana lan paring minum sapa Allah taala na ing kita wa kafana lan nyukupi sapa Allah na ing kita wa awana lan ngungsi akan sopoloh naing gitu. Kam mimmala kafialahu wala muwiakam utawi pirang-pirang banyak sekali miman saking wong la kafiakang ora ana wong kang nyukupi iku mujud lahu kademan ora ana kang nyukupi iku mujud lahu kademan wala muwialan ora ana kang ngungsi akan orang anak kamu mesti akan ikut maujud. Kam utai pirang-pirang miman ila akhiri khobare ikut maujud. Haddatana Abu Nu'aymin wa Yahya ibn Musa qol. Haddatana Sababatu ibn Sawar qol. Haddatana Al-Mughiratu ibn Musa min Abi Zubair an Jabirin radhiyallahu anhu qol. Dawu sapa Jabir. Kana Anas wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam layanamu iku ora sare sapa kanjeng rasul hatta yaqra sing maca sapa kanjeng rasul ing alif lam mim tanzil asadda wa tabarakal ladzi biyadil mulku lan surat tabarakal ladzi biyadil mulku qolabu zubair fahuna indam faulami fahuma maka utawi alif lam mim tanzil lan tabarakal ladzi biyadil mulk tafdulani ku ngungkuli apa alif lamim lan tabarakal ladzi biyadihil mul ngungkuli kulla suratin ing saban-saban surat fil Qur'ani kang tetep dalam Qur'an bisa bina kelawan kacek pitung puluh apane hasanatan kebagusan wawantai sabane wongku kuralan maca sopan huma ing alif lamim tanzil lan tabarakal ladzi biyadihil mul kutiba maka dicatat ditulis lau kademan bihima kelawan alif lam tanzil lan tabarakalladzi biyadil mulk opo sing ditulis sabuna pitung puluh apada hasanatan kebagusan warufialan diangkat bihima kelawan alif lam mim tanzil lan tabarakalladzi biyadil mulk lahu kademan opo sabuna pitung puluh delapan darajatan wahut tolan den dunakan tuh ya diilangakan
diedunakan, diilangakan bima kelawan alif lamim tanzil lan tabarakalladzi biyadihil mulk anhu saking man apa sing diilangakan sabuna pitung puluh apane khotiatan keluputan. Haddatsana Muhammad ibn Mahbubin qala haddatsana Abdullahin qala haddatsana Asimun al-Ahwal an Sumaitin aw Sumaitin an Abil Ahwas qala Abul Ahwas qala dawu sapa Abdullah annamu utawi turu inda zikri nalikane zikiran. Nalikane zikiran la ilaha illallah la ilaha illallah ketidur. Iku minas setan nih, saking setan dibisiki terus ditiup nih setan tuh biar tidur. Insitu melang ngarepakan sofa sirokabe. Fajar ribu maka njajala sofa sirokabe. Jajala sirokabe. Kalau angel turu ayo sok bareng-bareng kumpul kemudian berzikir la ilaha illallah nanti tidur. Ida khoda inda menalakan ngalap sapa ahadukum salah sunnah sirokabeh ngalap majahu ing peturone ahadukum warodal ngarepakan sapa ahadukum ayanama ing yenta turu sapa ahadukum ya fayadkur maka bezik dikiran sapa ahadukum dikiran ing Allah azza wa jal. Hadatsana Abu Nu'aymin qala hadatsana Sufyan laitsan Abi Zubair an Jabir radhiyallahu an qala da'u sapa Jabir kana naswa Nabi sallallahu alaihi wasallam layanamu iku ora sare sapa kae Nabi hatta yaqra sing maca sapa kae Nabi ing surat Tabarak wa alif lam mim la surat alif lam mim tanzil al-sajda surat sajda. Haddatsana Muhammad ibn Salam qala akhbarna Abdatu an Ubaidillah an Sa'id ibn Abi Sa'id al-Makwuri an Abi saking ramane Sa'id ibn Abi Sa'id an Abi Hurairah radhiyallahu an qala dawu sapa Abu Hurairah qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ida awa ing dalem nalikane ngungsi sapa hadukum ila firasi marang lemeke ahadukum siap tidur fal yahul maka besikmu dari sapa ahadukum ngudari dakhilata izari ing pucuke pucuke nyampinge ahadukum falyan fuddo maka becik falyan fud maka becik ngipatakan sapa ahadukum biha kelan dakhilata izari pucuk nyampinge ngibatakan firasau ing lemeke ahad fainahu maka satun ahadukum ikula yadri orang ngerti sop ahadukum orang ngerti ma ing barang khalafa kang genteni genteni apa mak? Genteni fi firasi dan lemeke ahadukum. Siapa tahu ada ular di tempatnya. Wal yad tojilan becik turun sopo ahadukum. Turun ala siki ngatasi sisi he ahadukum al aimani kang tangan. Wal yakulan becik ngucap sopo ahadukum. Bismika wadotu jambi kelan asma Tuhan wadotu nyilehkan sopo yang sun jambi ing lem lambung ingsun
Fainih tabas talaun. Fainih tabas ta. Maka lengaker sapa tuan. Menahan sapa tuan nafsu ingsun, ing ruh ingsun. Farahamha maka mugi melasi sapa tuan. Melasi ha ing nafsi. Wain arzah dalam ngeculakan. Ngeculakan sapa tuan ha ing nafsi. Wain arsalan ngeculakan sobat Tuhan ha ing nafsi. Fahfadha maka mugi ngeraksa sobat Tuhan ha ing nafsi. Bima kelan barang tahfadu kang ngeraksa sobat Tuhan. Bihi kelan ma'af sholihina yang pira-pira wong sholih. Aukala tadawu sobat kang nabi ibadah ka sholihin pira-pira kaula Tuhan as-sholihina kang sholih. Haddatana Abdul ibn Sa'id Abu Sa'id al-Asyad kal. Haddatana Abdul ibn Sa'id ibn Khazimin Abbaqna an-Nakhoyu kal. Abarna ala ibnu Musayyib an Abi Sa'id ngeramane ala anil Baro ibn Azib bin radhiyallahu an qala dawu sapa Baro kana Anas wa Nabi sallallahu alaihi wasallam ida awai kana kan ngungsi sapa kae Nabi ila fi rasi marang lemeke kanjeng Nabi enam maka sare sapa kae Nabi ala siki ngatas sisi he kanjeng Nabi al aymani kang tengen. Sumakola maka kari-kari dahus sapa kain Nabi. Allahumma wajjahtu wajji ilaik. Ya Allah wajjahtu ngadepaken sapa ingsun. Wajji ing wajah ingsun ilaika marang Tuhan. Waslamtu nafsi ilaik. Waslamtu lan masrahaken sapa ingsun. Nafsi ing awak ingsun ilaika marang Tuhan. Waljaktu dohri ilaik. Waljatulan ngungsi akan sopa Tuhan dohri inggagar ingsun ilaik marang Tuhan rohbatan karena wedi warohbatan lan demen ilaika marang Tuhan lamanja ora ana selamat iku maujud walamalja lan ora ana ngungsi iku maujud mingka saking Tuhan illa ilaik ang marang Tuhan aman tu iman sapa ingsun bikitabika kelan kitab Tuhan alladzi anzalta kang nurunakan sapa Tuhan wa nabiyika lan nabi Tuhan alladzi arsalta kang utus sapa Tuhan kala dewu sapa kala dawu sapa kang nabi faman maka utai sapane wong iku kala halang ngucap sapa man hunna ing kalimat Allahumma wajjahtu wajji ilaik ila akhiri wilailatin ing dalam bengi suma mata maka kari-kari mati sapa man mata maka mati sapa man al-fitrati ing atasnya kedadian Islam kedadian Islam hadatana Musa ibnu Ismail kala hadatsa Wahib bin Qala hadatsa Suhail bin Abi Shalihin an Abi Hurairah radhiyallahu anhu dawus sapa Abu Hurairah kanana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul iku dawuh sapa Kanjeng Rasul ida awain damna kang ngungsi sapa Kanjeng Rasul ila firasihi marang lemeke Kanjeng Rasul dawuh ing Allahumma ila akhiri. Allahumma ya Allah Rabbas samawati kang mengerani pira-pira langit wal ardi lan bumi Rabb kulis lan mengerani sakabehna suwiji-wiji walikal habi kang nyigar wiji wanawalan kelungsu wijil korma munzilat Taurat kang nurunaken kitab Taurat wa Injil lan Injil wa Quran. A'udzu nyuwun raksa sapa ingsun bika kelantuan min syarri kulli dzi syarrin saking alane saban-saban kang andueni Allah. Alane saban-saban kang andueni Allah. Anta kang utai Tuhan iku akhidun ngalap nyekel binasiati kelan bun-bunane kulli dzi syarr.
Anta utai tuan iku al awaludat kang awal dadi falesama ka ora ana ba. Qobla ka iku tetep nang sadurunge tuan apa syai'un suwiji-wiji. Wa anta utai tuan ku al akhirudat kang akhir falesama ka ora ana ba. Deka iku indam sawise tuan apa syai'un. Wa anta utai tuan iku al zahirudat kang pertama falesa. Maka ora ana fa ku ka iku tetep indam sadure tuan apa syai'un suwiji-wiji. Wa anta utai tuan ku al batin zat kang batin. Oleh sama ke ora ana dunaka iku tetap ing dalam arah tuan apa syai'un suwiji-wiji. Ikdi aniyad dan ikdi nyawra sapa tuan. Ikdi mugi nyawri tuan anni sangsun adena ing utang. Wa agnini lanyugihakan sopat tuan ing ingsun na fakir saking fakir babun. Fadlud du'a utamani donga indan nam nalikane turu akan tidur. Hadas musaddadun kol hadasna amdu wa'id ibnu ziyadin kol hadasna ala ibnu nuzayab kol usapa ala anga. Hadasna supa abi anil baro ibni azibin radiyallahan kol ada usapa al baro kan. Anas pa nabi sallallahu alaihi wasallam. Ida awa ikunal kana ngungsi sapa kanjeng Rasul ila firasi marang lemeke kanjeng Rasul. Nama maka sare sapa kanjeng Rasul ala sikihi ing atase sisihe kanjeng Rasul, sisi al aimani kang sisi al aimani kang tengen, sisih tengen. Sumakal maka kari-kari dawuh sapa kanjeng Rasul Allahumma aslamtu nafsi ilaika ya Allah, santu masrahaken sapa ingsun nafsi ing awak ing sun ilai kamarang tuan. Wa wajah tu wad bi wajhi ilai wa wajalan ngadepaken. Ngadepaken sapa ing sun bi wajhi kelan wajah ing sun ilai kamarang tuan. Wa fawwadu tu amri ilai wa fawwadu wa fawwadu lan masrahaken. Masrahaken sapa ing sun amri ing perkara ing sun ilai kamarang tuan. Wajak tulan ngungsiaken. Mengusiakan sopa ingsun duhri ing geger ingsun ilai kamarang tuan. Rogbatan karena demen. Warohbatan lan karena wedi ilai kamarang tuan. La manja ora ana selamat. Iku maujud wala malja lan ora ana ngungsi. Iku maujud mingka saking tuan. Illa ilai kan maring tuan. Aman tu iman sopa ingsun bi kitab bika kelan kitab tuan. Alladhi anzal takang nurunakan sopa tuan. Wa nabi kala nabi tuan alati arsal takang utus sapa tuan kala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man utai sapa nuku kala lam dawu sapa man hunna ing kalimat Allahumma aslam sunafsi ilaika ila akhirihi tuma mata maka karingari mati sapa man tahta laylati indam sangi sare bengine man mata maka mati sapa man ala fitrati ing atase kedadian Islam. Hadatsana Muhammad ibn Muthanna qala hadatsana Ibnu Abi Adin an Hajjaj as-Sawaf an Abi Zubair an Jabirin radhiyallahu anhu qala dawu sapa Jabir idza dahala nalikane manjing sapa rajul baitau ing umahe rajul awa-awa atangung si sapa rajul ila firasi marang lemeke rajul. Ibtadarahu maka age-age bergegas ing rojul sapa malakun wa syaitanun balapan. Fakul maka dewu sapa malaku ihtim bihair ihtim mungkasana sapa siro bihairin kelawan bagus. Wakala sapa syaitan ihtim bisar ihtim mungkasana siro bisarin kelawan ala. Fain hamida makalan muji sapa rajul ing Allah azza wa jalla wa dzakaru lan dzikiran sapa rajul
ing Allah azza wa jalla. Atradau maka nundung maka ngusir sapa rajul hu ing setan. Nanti dulu lah. Atrodahu gitu ya, ada Hamzai. Atradahu maka nundung sapa Allah Ta'ala hu ing setan. Wabatalan sewangi-wangi sapa rajul. Iku yaklauhu ngereksa sapa Allah ing rajul. Boleh. Wabatalan sewangi-wangi sapa rajul iku yaklahu ngereksa sapa Allahu ing rajul. Fa idza sa'a qadama maka nalikane ngelilir sapa rajul ibtadarahu maka age-age bergegas hu ing rajul sapa malakun wa syaitan faqala maka dawu sapa malakun wa syaitanun ngucap islahu ing sepadane di atas ihtim bi khairin kalau malaikat ihtim bisarin kalau setan ing sepadane ihtim bi khairin ihtim bisarin fa inda karama kalon dikiran sapa rajul ing Allah wa qala dahu sapa rajul alhamdulillahilladzi radda ilayya nafsi ba'da mautiha wa lam yumitha fi manamiha alhamdulillah kabeh puji kulillah alladzi radda kang balekaken sapa Allah ilayya maring sun nafsi ing nafsu ingsun ruh insun ba'da maute indam suwise maute nafsi walam yumitalan orang mejai sopolo talaha ing nafsi orang mejai fi manamiha indam turune nafsi alhamdulillah utekabeh puji kulillah alladhi yumsiku kang ngeker menahan ngeker sopallahu subhanahu as-samawati ing perang-perangit wal ardulan bumi ngeker antazula saking yenta saking yenta mingser opo atau saking yenta ilang opo asama watu wal ardu. Fain zalata makalamun ilang makon mingser opo asama watu wal ardu in amsa kauma mangka orang ngeker huma ing sama watu wal ardu min ahadin sopo wong swiji mimba dihi saking sawise Allah Ta'ala innahu satanallah kana iku ana sapa Allah iku haliman dat kang aris ghafurun tur kang akeh ngapurane alhamdulillahilladzi yumsiku samaa an taqwa al ardi illa biizni utai kabeh puji kullah alladzi yumsiku kang kersa waladzi Allah ing as-sama langit an taqwa saking yen tiba ambruk apa sama tiba apa sama ambruk apa sama ala ardi illa bi'ni angklan izini Allah ila la ra'ufur rahim aimata makan mati soparaju mata maka mati soparaju sahidan halekaya mati sahid wa ingkong dawu soparaju fasolam maka sholat
ulangi. Wa in qalan ngadeg sapa rajul fasal maka salat sapa rajul sallama maka salat sapa rajul fi fadha ila indam piro-piro ka utaman. Babun yadau nyelehakan sapa mantah ta yadau ing tangane mantah ta hadhihi indam sangi sore pipine man. Haddatsana Qabisah ibn Uqbah qala haddatsana Sufyan abi Ishaq anil Baro qala Baro radhiyallahu an kana Anas bin Abi sallallahu alaihi wasallam ida radaikuna kana ngersakeun sawaka nabi ayana ma ingin tasare sawaka nabi wa do makanya lehakeun sawaka nabi ada wing asane ka nabi tata hadi dan sang isra pipine ka nabi al aimani kang tengen. Wa yakulu dawu sawaka nabi Allahumma kini azabaka yawma tab'athu ibadak. Allahumma ya Allah ini mungkin ngeraksa sobat Tuhan ingsun azabaka ing siksa Tuhan yawma tab'athu indam dinane nangi akan sobat Tuhan ibadaka ing piro-piro kaula Tuhan. Haddatsana Malik ibn Ismail qala haddatsana Israil wa nabi Isa bin Baro radhiyallahu anhu nabi sallallahu alaihi wasallam mislahu ing sepadane al hadis as-sabiqi hadis yang terdahulu. Babun haddatsana Abu Nu'aymin qala haddatsana Sufyan an Abi Sa'id Ramani an Abdillah ibni Amrin radhiyallahu anhu nabi sallallahu alaihi wasallam qala dawu sapa nabi khallatani utawi tingkah loro. Layu sih makang orang ngereksa ing khalatani orang ngereksa ay layah faduhuma ha huma ing khalatani sapa rajul muslimun illa dahola ing manjing sapa rajul muslim aljannata ing surga wa ma utai khalatani iku yasirun kidik. Tapi waman utai wong ya maluk kang ngamal sopaman ngelakoni bihi makan khalatani iku kolilun kidik. Kila didawakan wama huma wama utai opo iku huma khalatani. Ya Rasulullah kala dosa pekanya Rasul yukabiru maca takbir sopa hadukum fi duburi kuli sholatin dam sa'wisa saban-saban sholat asron kalan 10 berarti tersembahyang ana wiridan salah satu wiridan satu takbir dua wayah majulan muji sopahan hukum asron kelawan 10 dan yang ketiga wayusabilan tasbih sopahan hukum asron kelawan 10 fadhalika makotam kon asron dibaca setiap sholat jumlahnya iku khamsuna sekat wa mi'atun lan satu-satu sekat kali sepuluh, tiga puluh kali lima 150 alal lisani ingatase lisan walfun wa khamsumi'atin sewu lan 500 fil mizani ing dalam timbangan. Para itu maka ningali sapa ingsun ing annabi sallallahu alaihi wasallam yauduhunna khale ngetung sapa kae nabi hunna ing kalimat tadi tasbih 10 takbir 10 tahmid 10 kalimat biadihi kelan astane kanjeng nabi wa idza walan indam nalika nengung si sapa kae nabi ila firasi marang lemeke kanjeng nabi sabbahah maka tasbih sopo kanjeng nabi uing Allah ta'ala wa hamidalan muzi sopo kanjeng nabi uing Allah ta'ala wa kabbarolan takbir sopo kanjeng nabi uing Allah fadilka maka utawi sabbahahu wa hamidu wa kabbar iku mi'atun satu sanal lisan walaupun lansau ilmi izan dan timbangan. Jadi fayukum maka utai ndi irokabeku ya malu ngamal sopa ayukum ndi sobat diantara kalian ngelakoni fil yaumi ing dalam sedina walelat lansongi ngelakoni alfaini ing rong ewu wahom samiati sayatin lan
500 kealanan kila didoakan apa ya Rasulullah. Kayfa halika ya pa layu sima ora ngeraksa sopo sopo rojul huma ing halatan. Kala dawu sapa Kanjeng Rasul yati bakal teka hadakum ing salasuna sira kabeh sapa asyaitan fi salati dalam salate ahadukum fayudzakkiruhu maka ngelingaken sapa setan hu ing ahadakum ngelingaken hajat kada ing hajat mangkenen wa kada lan mangkenen. Karena sholatnya diganggu kalingan a kalingan b dadi fala yadkuru maka ora dzikiran sapa hadukum ora dzikiran hu ing hadhil azkar ora dzikiran sapa sapa ahadukum ing hadhil azkar babun. Ida koma indah menal kengaduk sopaman min firasi saking lemek keman tumma roja maka kanuli balik sopaman fal yan fudu maka besik ngipataken ngipataken sopaman hu ing firasihi. Hadatan Ibrahim ibn al-Mudiri kol hadatan Anas ibn Iyad an Ubaidillah kol hadatan Sa'idun al-Makburi an Abi saking Ramanai Sa'id an Abi Hurairah radhiyallahu an kol dawu sopo Abu Hurairah qala dawu sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam idza wa inamna kan ngungsi sawahadukum salah suwijina sira kabe ila firasih marang lemeke ahadukum fal yakhud maka becik ngalap sapa ahadukum ngalap sapa ahadukum dakhilata izari ing pucuke der nyampinge ahadukum falyahud maka besik ngalap sopa ahadukum dahilata izari ing pucuke nyampinge ahadukum falyanfud maka besik ngipataken sopa ahadukum nipatakan biaklan dakhilata izarihi nipatakan firosaw ing lemeke ahadukum walwisamilan besik nyebut sopa ahadukum ing Allah fa innau mangkesan ahadukum ikulayalam orang ngerti sopa ahadukum ma ing bareng kholafahu kangganteni opoma hu ing ahadukum bandahu indam sawise ahadukum genteni ala firasi ngatase lemeke ahadukum. Siapa tahu yang nonggoni penggantini adalah ula. Wa idha roda makanalkan ngarepakan sopa ahadukum ayat toja ngintat turun miring sopa ahadukum ngintat turun sopa ahadukum ayat toji maka pecik turun sopa ahadukum ala syiki ngatasi sisihe ahadukum al-aimani kang tengen walayakulan becik ucap sopa ahadukum in subhanaka rabbi bika wadu'atu jambi wabika arrofa'u subhanaka maha suci Tuhan rabbi ya rabbi bika kelantuan wadu'atu nyelehakan sopa ingsun nyelehakan jambi ing lambung ingsun wabikalan kelantuan arfa'u ngangkat sapa ingsun ngangkat hu ing jambi in amsakta lawan ngeker sapa Tuhan menahan nafsi ing awak ingsun nafsu ingsun fa'ufir maka mugi ngapura sapa Tuhan laha maring nafsi wain arzalan ngeculakan sapa Tuhan ha ing nafsi fa'wadha maka mugi ngereksa sapa Tuhan ha ing nafsi bimakalan barang tahfaduka ngereksa bihi kelawan ma kang reksa sapa Tuhan bihi kelawan ma ibadah kang pira-pira kaula Tuhan as-solihin kang saleh babun
Ma barang yakulu kang ngucap sapa man idza stay pada indam kana ngelilir sapa man bilali indam beng hadatan Ma'ad ibn Fadalah taqal hadal hisam ada sawayu ayah ya wa tayah ku ibnu abi katir nabi salama qala abu salama hadatsani nyeritakan ingsun sapa Rabi'ah ibn Ka' bin qala dawu sapa Rabi'ah radhiyallahu kuntu ana sapa ingsun ku abi tu nginep sapa ingsun bermalam indan nabi indam sandingnya kan nabi sallallahu alaihi wasallam fa'untihi maka maringi sapa ingsun ing kanjeng nabi wadu'ahu ing banyu wudune kanjeng nabi banyu wudune kanjeng nabi kala dewu sapa Rabi'ah ibnu Ka'bin fa'asmahu maka kerungu sapa ingsun hu ing kanjeng nabi alhawiya ing dalam siji mangsa ing dalam siji mangsa menalaili saking bengi yakulu hale dawu sapa kanjeng nabi sami Allahu liman hamidah samia midanget nerima sapa Allahu subhanahu liman hamidah kang muji sapa man hu ing Allah wa asma'uhu lan midanget sapa ingsun hu ing kanjeng nabi alhawiya ing dalam siji mangsa siji mangsa minalaili saking bengi yakul khale dawu sapa kanjeng nabi alhamdulillahi rabbil alamin babun man utawi sapa niku namalan mati lamun turu sapa man wabiyadi hale iku tetep kelawan tangane man Umarun utai Umar. Umar itu adalah kotoran-kotoran seperti bekas makan daging, bekas makan ikan, bekas makan lawan arane Umar. Dalam sarai Umarun ada dasamun, dasamun itu adalah lemak gaji. Wasahun kotoran. Rihulahmin aroma daging. Itu namanya gomarun. Gomarun aedasamun. Wasahun. Rihun. Rihulahmin ulangi. Rihulahmin. Lemak gajih. Kotoran. Bekas makan. Aroma daging. Hadatsana Ahmad ibn Iska bin Qal hadatsana Muhammad ibn Fudailin an Laythin an Muhammad ibn Amr ibn Auto an ibn Abbas radhiyallahu anhuma an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala dawu sapa kanjeng Nabi man utawi sapane wong iku nama lamun turu sapa man wabiyadi halaiku tetap kelawan tangane man gomarun utawi gomar ya aroma daging kotoran bekas makan makanan dasamun lemak gaji arane gomarun koblaya silah indam sadur yenta mbasuh sopo man sadurunge entam basuh sapa man hu ing gomar fa asabahu maka mikenani makang mikenani ing man apa seun suwiji-wiji fala yalu man maka aja manglah temen sapa man illa nafsau ang ing awak de keman hadatsana Musa qala hadatsana Hamad ibn Salman suara nabi ya nabi Hurairah radhiyallahu an anin Nabi sallallahu alaihi wasallam kala dawu sapa kang Nabi man utai sapane wong kubata lamun sawengi wengi sapa man wa biadi hali kutuk kelan tangane man gomarun utai gomar gomar itu adalah kotoran bekas makanan fa asab huma kami kenane ing man apa seun suwiji-wiji wala yaluman maka jamanglah temen sapa man aja mencela illa nafsahu angin ing awak dekeman babun itfa ul misbah nyirep
mareman nyirep lampu, nyirep lampu mareman lampu hadatsana Ismail qol hadatsana Malik bin Abi Zubair amakan Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala iku dawuh sapa kanjeng Rasul aghliku ngancinga ngancinga sapa sira kabe al abwaba ing pira-pira lawang wauku lan nalenana nalenana sapa sira kabe asiko ing wadah banyu, wadah banyu umpama botol terus ada tali penutup. Waqfi ulan ngurebna sira kabeh. Ngurebna sapa sira kabeh. Mbalika sira kabeh al ina ing wadah. Wa khamirulan nutupana sapa sira kabeh. Nutupana al ina ing wadah. Waqfi mahalu sahid. Lan nyirepa. Nyirepa sira kabeh al misbah ing lampu. Paina setan iku layak tahu ora buka sapa setan ulkon ing lawang kancingan lawang kancingan wala yahululan ora ngudari sapa setan wikaan ing tali wala yaksifulan ora buka sapa setan inaan ing wadah wa inal fuwaisi kotalan satu netikus iku tudrimu membakar asal mana ngurubaken itu yang bakar arane ngurubaken sopo fuwaisi ko yang ngurubaken geni membakar lah membakar ropo fuwaisi ko ala nasi baytahum ing umay nas hadatan Abdul Muhammadin qala hadatan Amr ibn Talha qala hadatan Asbatun an Simak ibn Harb bin Akrimah an ibn Abbas radhiyallahu anhu qala dawuh sapa Ibn Abbas ja'at taqofa faratun tikus apa faratun tikus fa akhadhat maka tumandang apa faroh iku tajurru narik apa faroh narik al-fatilata ing sumbu lagi dulu ngaji itu uceng ing sumbu cempor kan ada sumbu nih lampu zaman dulu ada sumbu nih damar ada lep ada sumbu nih fadhahabat maka budalan sopal jariyatu anak wadon sopal jariyatu anak wadon tasjuru hal nyegah sopal jariyahu ing fa'roh. Pakola maka dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam da'iha ninggala sapa sira ninggala ing fa'ru faja'at maka nuli teka setelah dibiarkan maka teka opo fa'ru biha klan gafatilah diperhatikan tuh setelah coba biarkan saya coba akan dibawa kemana tuh faja'at opo fa'ru biha klan fatilah fa'alqatha maka nibaakan apa fa'roh nibaakan apa fa'roh ha'ing fatilah sumbu alal khumrat ingatase sajadah cilik itu cukup untuk kepala saja ingatase khumrah sajadah cilik alatikan akan anal sopo kanjeng Nabi qa'idan iku lungguh ala ingatase khumrah fahtaroko maka kobong kebakar minha saking khumroh opo mitlu maudi dirhamin sepadane panggonan dirham pakol maka dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha nimtum nalikane turu sapa sirokabe fa'atfi'u maka nyirepa sapa sirokabe nyirepa suru jakum ing piro-piro lampu irokabe Wainna syaitana maka syaitana ku ya dulu nuduha kenapa syaitan mitlahati ing sepadana iki fa'roh sepadana iki fa'roh ala mitlihada ingatase sepadana iki surujakum tadi lampu sirokabe alamis lihat yang atas sepadan iki suru jakum.
fatuhrikukum, maka ngobong opo hadhihi fa'roh tadi. Fatahrikukum maka ngobong opo hadhil fa'rohkum ing siro kabeh. Haddatsa Ahmad ibn Yunus qala haddatsa Abu Bakr an Yazid ibn Abi Ziyad an Abdurrahman ibn Abi Nu'man an Abi Sa'id radhiyallahu an qala Abu Sa'id istaiqadha ngelilir sama Nabi sallallahu alaihi wasallam zata lailatin dalam siji bengi fa idzan dadak fa'ratun utai tikus iku qad ahadzat tamten ngalap apa fa'ratun al-fatilata ing sumbu, ya kain yang ada di sumbu, kain yang ada di lampu tuh, damar, obor, sumbu. Faso indat maka munggah opo fa'roh biha kelan fatilah ila sakfi marang payon atap lituh rikodera penentang ngobong opo fa'roh ngobong alihim ingatase ahlihi albaita ing umah fa'anha maka ngelaknata ing fa'roh sawan Nabi sallallahu alaihi wasallam wa akhallalan ngalalakan sapokan yang Nabi qatlaha ing mateni fa'roh lil muhrimi kadue wong kang ihram. Babun la tutrakun naru fil baiti hina yanamun ila akhiri. Wallahu a'lam bissawab.